Ngiras pantes sira kuwi mau utusaning adil, utusaning bebener. Kowe mateni wong siji ora dosa ning nguripi wong 97 kowe luwih bener gage tindakne Werkudara. Yayi Sami Aji. Menika sampun wonten ingkang ngayati Darma Ripaduka ing Unggul Pawenang Yayi Werkudara. Inggih, Kanjeng Koko Prabu. Namung karaharjanipun kula sumanggaken Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yayi. Koko Prabu Mandura. Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura kula caosi pakaryan hamsa kala wau dados kula pasrahaken Kanjeng Koko Prabu. Yo. Aku tak melu hanyeng kuyung, aku saguh. Inggih, Koko Prabu. Sungkem kula njerekaken paduka Koko Prabu saderengipun Koko Prabu jengkar monggo kula njerekaken manjing lebeting Dadulaya. Kersaning Yayi Sami Aji. Kembar Bubarna Wadyabala kang gantung seba walien rasamu. Jeneng ingsun bakal kundur hanget dateng. Nggih, ngestaken dawuh Kanjeng Koko Prabu. Nggih, ngestaken dawuh Kanjeng Koko Prabu kok parenga ingkang Yayi medal pasilan. Risaksana dumangke pustelas pangandikaning Sang Nata. Sang Prabu Puntadewa tumetes ing glancang seta tuhutan barbah Sang Nata arsa kundur Datulaya. Jya sasmita mrimban cethilan pawongan ingkang sampil upacara nata. Tindakna Sang Nata kabalabak toyaning bena.